Bagong. Wong kang kaya kowe. Derajat dranyak kowe wani neranyak marang panjenenganing Rama Pulun Bathara Guru. Anake lanang ora trima. Bagus, bagus, bagus kowe. Angling Darma. Ya. Edan tenan kowe saiki ya. Omongane iki waton nyelekep. Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Oh, anake Bathara Guru. Iya. Kelas pira kowe? Diulang bapakmu. Ulun ki dewa kok kelas pira? Bapakmu guru kok. Ulun putra ingkang nomor 4. Yen kita nantang karo Wuang Pulun Bathara Guru tegese kudu iso ngalahke karo anake sithik. Bagus, bagus. Tangane ora nyekel ngene iki. Homo ya? Ora. Aku wong lanang kok dikekep sak menake. Oh. Dewa nek ora tau nyekeli kaya ngono. Ora ana sing mlentung sithik dicekel sak menake dhewe. Aduh. Lha niki wajeng guyu ning wedi kali Bagong. Ya mau diwaca gak jabut untune. Iya. Ora Bagong, meneng anteng. Ya kok tak nandingi Bathara Indra. Maksudmu kowe metu njaba apa ora? Lho, kepiye to iki? Dewa kok kaya ngono ta omongane? Oh, mula dewa ki ora tau do ndek anak. Awang ditokke njaba. Tegese metu njaba ki metu ana ing ngrepat kepanasan. Oh, begitu. Ya. Maksudmu kowe nantang karo aku? Sing tawedene apamu ngalahke Bathara Indra kelakon adu arep karo Rama Pulun Bathara Guru. Metu njaba, Ndra. Metu njaba. Kandhakno kasina karo Dana. Aku ora wedi. Krubuten nyandang ngocip. Ngono kae. Kowe nggon film padake aku wedi. Ora wedi kowe dadi cip ning cemplung kalen kok. Wah, kowe Sendra jan metu wae ndak malah geger kae. Ayo, metu. Kowe ora iso ngandhake bapakku nang ndi dewa-dewa tamuk kabeh legane. Mastu Nomo Sidam Skaring Bawono Langgeng Kakang Rodo menapa ing Paduka ngendikaaken inggih titah menika Kakang. Ah, londolon.
Perkencong warudaya pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Indra wonten dawuh ulun mau paring dawuh piye kedah dipun tenggo sinten titah ingkang minggah wonten ing Kayuwangan inggih titah menika nggadahi pamutah lho menika mboten pangling kados Ponokawan atmajanipun Kyai Semar Pukulun menika Bagong ya Madiwati wonten dawuh wis kage, nek arep tok jabut nyawane jabutan. Wah, menika seret Pukulun. Ditah menika mboten kenging dipun jabut nyawane. Mula aja sok ngegungke duwe dadi dewa tukang jabut nyawa apa parti jabut. Urung rampung ya aja dijabut. Inggih. Lah tegese urung rampung uripe ngono lho. Inggih. Inggih menika Di, ngatas-atas lho Di. Nadyan namung kados mekaten menika sajaipun kok sampun gembol Pawadi Kakang Narodo menika namung Bagong sampun kemengke menawi saged tembung ming menika dipun singkiri lho Di ming menika ngendhak dhateng saminipun para titah menika mboten sae wonten tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira monggo Bagong dipun timbali nah wonten menapa-menapa diguru kedah dipun petang lho. Kula sampun matur kedah sepeleh, kedah sabar. Mengsah titah ngaten menika nek ora sabar malah ketekuk-tekuk mangke malah kewirangan. Inggih Kakang. Inggih. Kula aturi nyekecaken anggenipun lenggah. Inggih ngestaken dawuh. Bagong Ponokawan Bagong. Padha raharja sak prapta kita Ponokawan. Ngilaheng. Awi gena mastu namat sidam sekaring bawana langgeng ngilaheng sekaring bawana langgeng mudar ora kowe lagi sepisan omongan kowe nglarake ati kok sebutane dewa nggo dolanan sapenake dhewe mboten nggo dolanan Pukulun niki lagune Gomblo iya Pukulun Bathara Guru kedahipun prisa nate kagungan titah ingkang sampun seda naminipun Gomblo rumiyin dados penyanyi mengkono kemudian mboten tahun 90-an kurang iya ulun kelingan niku lagune ngilahing sekaring bawana wutah lagi teka wis mutahke wedang padha rarja sak prapta kita Bagong pangestunipun ngangadi Pukulun tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala Pukulun bekti kula konjo ulun tampa sami-sami ulun nggih nampa pangestu ulun tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana kasantosan kenapa kita nalika semono arep munggah ning Bali Martikunda teka minggok dalan pados toilet Pukulun kena ngopo sebab sampun ngampet kawit sak ngandhaping gunung Siulaulu. Gunung Siulaulu iki gunung endi? Gunung kok Siulaulu. Gununge kalih Pukulun Siulaulu menika. Iya. Ya Bagong, Gunung Himawat. Gunung Himawat kula sampun ngampet Pukulun. Iya. Bagong prayoga nanggonira ngadhep. Sampun mboten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyang kersanipun Iwang Bathara Guru, nggih Iwang Bathara Manikmaya. Sampun kirang mboten kirang sekeca Pukulun. Iya Bagong, mekaten inggih Pukulun. Bagong. Padha larja saprapta kita Bagong. Pukulun Bathara Lodolut. Bathara Lodolut ora. Bathara Antarada. Iya. Wah, jan, naman kok ora gede-gede. Aja ngawur kita iki ya ngomong sak penake. Antarada iki ming semene iki. Nggih, Pukulun. Bekti kula kunjung sanipun Iwang Adi Pukulun Bathara Antarada. Mugi kantang piyong sanipun Iwang Pikulun Bathara Kaneka mawarna-warna. Kaneka putra. Ya. Pangestu lho tampanana ya Bagong. Lha pundi kok jimat barik. Trondolo iki aja. Aku ki ngajari kok kon semeleh takon sabar kok malah rasane kok iso ora kuat sabar. Totok mudar. Wes.
Bathara Indradarna tok Bagong. Iki mergane kose. Kose kok urung-urung kae sarep iki mergane patumu. Bagong Padharjo sak prapta kita. Pangestunipun Bathara Indra. Iya. Nering nambi kala bekti kula kacur Bathara Indra. Katur Bathara Indra inggih Bathara Warkop. Kok Bathara Warkop? Bagong Padharjo sak praptamu. Yamadipati. Hus. Ora basa anu pukulun Yamadipati. Bekti kula kunjuk pukulun. Ya. Sampun nate njabut nyawa titah. Sampun angsal pinten pukulun? Ya wis akeh sing padha tak jabut nyawane. Kowe nek kurang ajar tak jabut nyawamu. Lho. Wis Yamadipati. Ora gawe perkara. Ora sasok aneh-aneh. Bagong nek ngene iki ora kena disanak tak kandhani. Nggih, prayogakna Bagong. Sampun mboten kirang prayogi pukulun. Yamadipati. Pukulun. Piye Bagong? Sowan kula wonten ngaipun pukulun Bathara Guru menika namung badhe nyuwun priksa pukulun. Nyuwun priksa perkara apa? Pukulun Bathara Guru menika menawi adus dangu. Amargi kaleke papat. Lengosoki mesti suwi. Sabar lho, Di. Sabar, Klatri sabar. Bagong menika pancen pakartinipun ngados mekaten menika. Tabiatipun watahipun nggih ngaten menika. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten ing penggalih. Iya Bagong pancen lu nek siram suwe. Remen kula pukulun. Iya Bagong. Nggih. Kula niku wonge niku seneng guyon. Dadi teng pundi-pundi niku anggap kula niku kabeh niku sedulur. Kaya kanca kula dhewe kabeh. Iya. Pukulun ana apa meneh Bagong? Napa ingkang wingking kalih menika widodari? Iya Bagong. Jare ayu kok elek. Widodari kuwi werna loro. Ana ingkang ayu, ana ingkang elek. Wah, campur aduk. Sing widodari sing ngajeng iki ayu-ayu, sing pinggir mriku elek dhewe nggih pukulun. Iya wis ora dadi ngopo. Gayane nganggo kacamata bareng. Sing endi ya widodari kacamata. Ah kae lho sing nika lho sing teng mburi nika lho, mburi dhewe nika. Cengengas. Wah dicopot saniki kacamatane dicopot. Wong udu kaca plastik. Ya. Lah sing sabar, Mbak. Ponokawan Bagong, dalem pukulun. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karep kita dhewe? Apa saka diutus kalawan bapakmu Semar? Kula kesah saking Karang Kadempel menika malah mboten ngerti Kang Gareng, Kang Petro nggih mboten ngertos, Bapak Semar luwe-luwe nggih mboten ngertos. Lah, Bagong ki rene kok nggawa bola iki piye? Menika penggemar kula pukulun. Oh iya. Ya syukur. Wah, lho kok saiki raine dinae blethokan barang. Ora apa-apa. Ngaten nggih pukulun. Iya Bagong. Lah, Bapak nggih mboten ngerti, Kang Gareng nggih mboten ngerti, Petro nggih mboten ngerti. Wigatine apa Bagong? Kula niku ora lara ati kula. Sebabe apa? Sebabe kula niki rumangsa nadyan anake Semar kok kaya dianak tirikan. Guse, Semar ki adil tumrap putra-putrane kabeh. Kok rumangsamu dianak tirikan. Kula niku wingi dolan tenggene Gareng, terus dolan tenggene Petro. Wong kanca kula nggih ming Mas Gareng kalih Mas Petro. Teng mriko niku kula diceritani, dilalah dadi siji do jagongan kita. Gareng lan Petro nggih teng omahe Gareng do omong-omongan gayeng menika. Pertama membahas pilihan presiden. Mengkono nggih. Terus angka loro suweneng suwe saya mrambat, ceritane gayeng. Mes saking jam 09.00 esuk
nganti dalu niku kula mboten wangsul. Merga rembuke pun dadi tenggene wong tuwa. Gareng kalih Petro niku do rangkul-rangkulan. Awak dhewe iso ketemu nek karo bapakne awake dhewe ya Kang Gareng. Terus Petro ngrangkul Gareng, terus Gareng ngrangkul Petro. Heeh, terus jebul bapakne dhewe saiki wis dadi dewa. Ati kula niku cemburu. Mergane mboten wonten sing ngrangkul kula. Terus Gareng niku crita Begawan Salantara ya Begawan Gandarwa Maya ya Resi Gandarwa Raja Bali wis urip ning kayangan. Awak dhewe mengkari ngetutke bapak sambungan ya kuwi Bapak Semar nganti tutup uripe awake dhewe terus ngono kuwi Petra nggih ngoten niku terus do terus do pokoke salaman niku terus linggo jejer. Petra karo Gareng do selfie. Terus diupload ditulisi anak Salantara. Ati kula kok kelara-lara. Kelara-lara sababe apa? Kula takon berarti aku ki ya anake Salantara ya truk. Petra niki ora wangsulan ming menjep karo melengos. Ya udu muni ngono. Bapakku Begawan Salantara ya ora anak-anak. Kaya ndok banyak ngono. Anjo aku anake sapa ya, Truk? Aku ku ya asline dudu anake Semar to, Truk. Dudu Semar ki ra ndek anak. Semar ki malah anake ning kayangan kabeh. Kae Bathara Kamajaya, Bathara Yamadipati, Bathara Pathok, Bathara Gandamanan, Bathara Sarkem. Kuwi anake Semar ngono. Nah aku ki kudu anake Semar, aku anake Begawan Salantara. Muni ngono. Aku dadi kelara-lara. Terus pada suatu ketika sabar lho Di, sabar. Bagong menika bahasanipun kados ngaten menika, sampun kados dipun anggap kados titah sanesipun. Nggih. Lho sing nggih kono wae kok. Mangsa kala suwen mangsa kala pada suatu ketika kula niku ngalamun. Lho, ngalamun nggih. Ya aku ki anake sapa ya? Upama aku ki duwe bapak, mestine Bagong ki kudu ngabekti karo bapake. Kudu iso mikul dhuwur karo nglindhengke bapak. Tremberane. Mikul dhuwur mendem jero. Mendem. Ana ora dipendem ora diglindhengke. Ora diglindhengke. Didonke kok diglindhengke, gundule atas ora. Mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Upama bapak isih ana nggih, kula niku kepengin ngabekti ngersanipun bapak. Nek bapak wis ora ana ya kula kepengin weruh sareane bapak niku teng pundi. Saora-orane ajeng kula suwunke pangapura kalih sing gawe urip. Ngono, nggih. Terus kula mikir, sing kula jak rembukan ming bojo kula. Lho. Kita rembukan karo bojo kita? Nggih, niki bojoku to ngenteni teng repat kepanasan. Lho tok jak ning kayangan to, kula jak. Nek ora dijak teneh, ngomah niku dibabahi Petro. Petro seneng kalih bojo kula, lek ngerti wis suwen tak nengke wae kok. Ben duja tak uja Petro Pak. Pada suatu ketika kekrek cengele. Bojoe, iya. Dumuk bathos nyari bumi. Garwa niku jarwa dosake sigarane ning semangka. Jiwa. Garwa niku ana sing nyebutke rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Garwa niku nyebutake rong awak sing dadi siji. Mula nyok do dadi siji ta. Sabar. Mboten sabar pripun? Kok sing teko Bagong ki piye? Ha iki sing njaluk sing nanggap kok. Nek ora seneng kula ngucat teng mriki nggih sing kira-kira ora cocok lakon niki nggih mangkondur.
Niki sing njaluk sing nanggap butuhe Pak Ganevo sak keluarga. Bungah niku wis sah. Lho kok malah nesu ta bocah iki? Ah sampean cerewet. Kakang Rodo kendel ya iki ya. Kayangan iki karepku aja dienggo sak penake dhewe mengelekke tata krama. Iki tata krama kok banteng ambyar. Iya wis ora Bagong ora. Ngonten niku bojo kula Bu ora usah munggah nang kayangan. Ora lagi datang bulan ta. Kayangan ki nggon resik, nggon suci. Selagine wong lagi nggarap sari iki ra entuk mlebu nang sarean. Iki kayangan iki nggone dewa engko ndak terjadi goro-goro. Nggih, ngoten terus nunggu nang repat kepanasan. Repat kepanasan ki ra ana iyup-iyupane, gosong mbok eman. Amen wong wedok kaya ngono kok. Sing nggih sinuwun tak nyemet rokok sik nggih. Iya ora. Kayangan kuwi ora entuk ngrok. Sing ngomong sapa? Entuk, angsal di angsal. Gareng nek ora udo ki ra iso mikir. Iya, Pak. Iya, lambuk ndase tancepi rokok. Coba ora sasuluk. Sembrono ora. Ngaten Bu kula. Nah, inti dari segala napa sing kula aturke? Inti dari segala inti. Ahli dari segala ahli. Pinter bocah iki, Tru. Rembug kula menika janjanipun namung badhe nyuwun prisa Bu kula. Iya. Nyuwun prisa apa, Bagong? Bapak kula niku teng pundi? Bapak kula niku sapa? Nek sinuwun niku menapa dados dewaning para dewa? Kedahipun ngertos bapak kula niku sinten, napa pendhita, napa Nalendra, napa titah selumrah, napa kere. Niku sapa Bu kula? Petro kalih gareng iso ketemu karo bapakne. Mosok kula ora iso ketemu karo bapak kula? Kakang, nun. Bapak kita kuwi Semar. Semar niku bapak sambungan. Niku dudu bapak kula asli. Sapa sing muni Semar? Karat sirahe. Iya. Udu Semar. Ning perlu dipikir. Nggih, Bu Kulun. Aduh, Bagong. Aduh, yang napa Bu Kulun? Ulun kuwi kaget. Lah kok dadi kita ingkang nyuwun prisa kalawan panjenengan ulun. Mangke rumiyin ingkang dados dewaning para dewa menika sinten? Ulun. Ha, berarti ulun kedah ngertos. Kita. Lho. Sing positif Bu. Kita apa ulun? Jare Bathara Guru. Sampeyan niku Bathara Guru apa Bathara Ulun? Apa Bathara kita? Ulun ki sebutane panjenengan ulun. Nah, yen kita ya kita. Piye iki? Bathara Antarada nyuwun pencerahan. Nek nyebut karo wong liya kuwi kita. Nek nyebut awake dhewe kuwi ulun. Ki cara kadiwatan. Ah nggih, kula pun ngertos. Mlengkeng saking menika kula nyuwun jlentrahipun ingkang langkung permati. Upami bapak kula niku pancen bareng kalih bapakne Petro, bapakne Gareng saka jamaning Jim. Kula nyuwun supados paduka pukulun paring dawuh bapak kula teng pundi. Niki pun jujukan kula langsung kula jujuk. Kula ora takon pendhita, kula ora takon wong pinter, kula ora takon wong wasis. Ning sing kula goleki sing ngerti kasunyataning donya nggih menika paduka pukulun. BTW pukulun boten mangertos lan boten saged nedahaken wonten pundi dunungipun bapak kula. Kula wis pamit kali bojo kula. Bu, nek aku takon Bathara Guru, pukulun Bathara Guru ra iso nuduhke. Wis kowe cepak-cepak ya Bu, nek engko weruh kebul neng Kayuwangan, cetha aku ngamuk neng Kayangan. Nek mengko ana para dewa doalok, ana titah mati neng Kayangan, aku mati neng Kayangan ikhlasno Bu. Kowe mulih ngomongi anak-anak.
nek bapak wis ora ana. Bojo kula wis tatak tanggo-tanggon atine, blas ora nangis. Wong betake bojo kula ya ora tresna kalih kula. Mula ora nangis. Ning emosiono tetep kula tresnani. Mila ingkang sing menika kula nyuwun pangandhanipun pukulan Bathara Guru mboten ketang namung seklimah. Bagong, bapakmu iki nggone nang kene. Niku wis mujudake sawijining kabagyan tumraping kula. Kula anggap paduka pukulan menika pranyata dewaning para dewa. Iya, Bagong. Nggih. Oh, pukulan. Pukulan. Sampeyan dewa ora duwe rasa kamanungsan. Ngopo, Bagong? Mosok sapi nggo ancik-ancik. Iki anggere mripate tekan kono-kono iki apa-apa ditakokke. Kuwi lembu andini. Wae lah, lanang apa wedok? Lho. Mbok kene tak gone dokter hewan tak suntekke men meteng. Dadi pirang-pirang mengke didom. Kula sing ngokke nggih pukulun. Aja. Totok mutar kowe ora. Bocah kok sembrono sak penake dhewe. Mekaten pukulun kula nengga minangipun pukulun Bathara Guru. Sekedhik kemawon kula tengga. Ananging menawi paduka pukulan mboten saged nedahaken wonten punjudunipun bapak kula, ateges mboten wonten gunanipun sampeyan menika dados dewaning para dewa. Mboten wonten artinipun sampeyan niku minangka dados dewaning para Jawata. Kula mboten trima minangka dadi titah sampeyan. Nek sampeyan sing dadi sing nitahke kula takoni kok sampeyan ora iso wangsulan. Kula trijaga adang sing kandel. Sumbar kok kleru. Jagang kok ajang. Jagang sing jero beteng sing kandel. Hah? Jagang sing jero beteng sing kandel. Kula aturi nyawisaken dewa-dewa sing digdaya. Kula mboten ajeng wedi mungsuh para dewa. Kula ajeng meksa paduka pukulun supados paring pangandikan. Estu menika kula mboten gojek. Nek sampean mboten saged nedahaken wonten punjudunipun bapak kula, sumpah kula disekseni keblat papat segara gunung. Pertama kali sing ajeng kula pateni niki dewa sing teng mburi kula niki. Iki ki ngapa ta cah iki? Wong aku ki ora melu apa-apa kok. Sing dipateni ulun ki piye? Tak patenane men rasa nggodha sinau. Lho. Kadake listrik ora? Kakang Trada. Punapi? Kados pundi Kakang? Kula menika bingung. Badhe nesu kok mboten saged. Lah nggih menika ampunipun Bagong wonten mriki menika. Wong bocah gecul murah-ucul anggere rasane arep nesu ning dheke omong meneh niku sampun geli rasane. Geli pukulun. Kula niku pancen menggelikan apa pukulun. Lah nika ngendikanipun rak waton nerocos wae sak winake dhewe. Monggo pukulun aturi paring pangandikan. Sinten bapakipun Bathara Trada? Lho. Sing tak takoki bapakku apa bapak? Iya, Deng. Ah sampean ngomong wae kok. Marai lali. Bapak kula maksude kok bapake Bathara Trada. Nggo ngapa bapakmu ya? Weh. Sembrono ora. Aku ora takon bapake Bathara Trada, takon bapake Bathara Trada. Sinten? Sinten pukulun? Bagong. Nun. Estu napa pukulun? Bagong aja kaya ngono. Ulun kaget. Alon-alon Bagong aku tak kondo karo kita. Nggih. Niku harapan kula namung sampeyan pukulun. Nek sampeyan ra iso ngandhake tenan iki kula wis peteng mripat kula. Kula ra nyawang dewa, ra nyawang titah. Wis nggo bendho pun kula sah. Ngamuk teng mriki tenan. Tak tegori wit-wite. Tak resiki kabeh. Yo malah matur nuwun. Weh lah. Adi, ampun kados mekaten tadi. Lah wong Bagong ngaturipun badhe ngresiki kayangan. Wah, padake tukang kebon ora. Pukulun. Wonten widodari ingkang ngedeng ngiris jambu Dipa Nirmala pukulun. Daranipun kayangan. Iya. Widodari para dewa kuwi darane jambu. Salak purun mboten? Ya mesti. Ora ana. Oh, bojo kula seneng salak. Kentrose.
Bagong pancen cangkeme elek terang. Nek kayangan kok waton muni sapenake dhewe. Monggo tamu kula niki jamipun mepet. Niki mengke bar niki terus widodari Mimin kali Apri ajeng pentas kula. Iya. Iya Bagong sabar sawetara. Nggih. Pun monggo kula aturi paring dawuh. Bagong sing gedhe pangapura kita. Ulun mboya ngerti. Dasare pripun kok sampean mboten ngerti? Ulun mboya ngerti sapa wong atuwa kita. Sebab saka sak ngerti ulun, kita kuwi ora dianakake, nanging kita kuwi dumadi sarana cipta. Cipta sapa? Bapak kula cipta sapa? Nek kula tepang ning pun mboten wonten piyane, cipta ketel sara geneng. Niku yagane bapak kula mbiyen. Aja ngawur. Sarana cipta tegese nalika semana Semar Kakang Ismaya munggah ana ing Kaiwangan nyuwun supaya diparingi kanca sabab urip ana ing jagat mung ijin. Lan kita kuwi sak tenane tak kandhani Bagong srana cipta krana dumadi saka ayang-ayangane Semar. Tegese kita kuwi ora dianakake dening sapa wae nanging dumadi saka ayang-ayangane Sang Hyang Ismaya ya Kyai Semar Badranaya Bagong. Modar do kaget kabeh. Nabuh kok sende-sende. Sapa Bang? Para dewa-dewa. Do nabuh gamelan Lokananta kok sende-sende. Wah, lanangan telu ora. Wong kok senengane ora mbubarke kadewatan. Mbubarke kapang rawit ya kaya. Bendo kapok. Rumangsane. Pukulin. Kanthi pangandika panjenengan ingkang kados mekater kula mboten trima. Kula ora gampang diapusi. Masak mewujud ayang-ayang menungsa kok dicipta dadi wong ki. Pundi kelakone kula tak takon. Lho, ulun ki dewa. Ah sing ngarani sampean tukang las ya sapa? Sampean ki dewa. Ning ora mungkin nek sampean iku nyipta ayang-ayangane Semar kok iso dadi Bagong. Upama kula niki percaya terus kula ya ora iso manembah karo bapak kula. Mongko pengen kula niku sungkem karo wong tuwa kula pukulun. Niki sampean wis bibiti perkara karo kula. Lho, Bagong. Aja banjur ngadeg kaya ngono. Kita nggo kualat. Men. Kualat tos biyen-biyen. Semar kae gene tak ketak sirahe aku ora kualat. Bocah. Nyayane ra Jawa-Jawa. Walah, pripun di sampeyan lek paring pangandikan sajae kok natoni atine Bagong. Natatu ora iso mari ambek dipresake. Kok sak penake dhewe lah dene tangane papat. Ngapa nek men tangane papat kaya sak penake dhewe? Malak kuwi jenenge. Iso wong loro sing tok tandangi, heeh. Aku umpama di tangan papat lho ora bungae ya. Wis, loro sisan rame siji. Padake apa? Bagong. Ning aja kaya ngono. Ora iso aku nek ora ngamuk. Ora wis gelem ngandhake nendi bapakku Bathara Guru, Bathara Nraja, Bathara Indra, Yamadipati, Brahma, Semeru, Ngawi. Kabeh ajar kabeh. Ora peduli. Anggere ora do ndudunge bapakku nendi Bathara Guru kudu mudhun saka sela mangumpeng Kandha Waru Binangun. Ora ana gunane sampeyan dadi jawata ning Kayangan Surabaya. Percuma. Tidak ada gunanya. Aku ora trima nek ming wangsulane kok ming Bagong kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar.
Semar seprene tak engke nggon panasan ya isih diayang-ayang. Berarti meng ngapusi, meng arep nglegani karo omongane penjaluke Bagong meng jawaban kaya ngono ora tekan kayangan ora masalah. Ning gandeng wis tekan kayangan kene wangsulane dewa meng sak kepenake dhewe. Bathara Guru ora mudhun saka Selaka Ndawaru Binangun. Syarat ning tempat kepanasan leganing atiku. Bagong wong kang kaya kowe derajat dranyak kowe wani neranyak marang panjenenganing Rama Pulun Bathara Guru. Anake lanang ora trima. Bagus, bagus, bagus kowe angling Darma. Ya. Edan tenan kowe saiki ya. Omongane iki waton nyelekep. Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Oh, anake Bathara Guru. Iya. Kelas pira kowe? Diulang bapakmu. Ulun ki dewa kok kelas pira? Oh, bapakmu guru kok. Ulun putra ingkang nomor 4. Yen kita nantang karo Wuang Pulun Bathara Guru tegese kudu iso ngalahke karo anake sithik. Bagus, bagus. Tangane ora nyekel ngene iki. Homo ya? Ora. Aku wong lanang kok dikekep sak menake. Oh. Dewa nek ora tau nyekeli kaya ngono. Ora ana sing mlentung sithik dicekel sak menake dhewe. Aduh. Lha ning wajeng guyu ning wedi kali Bagong. Ya mau diwaca gak jabut untune. Iya. Ora Bagong, meneng anteng. Gak kok tak nandingi Bathara Indra. Maksudmu kowe metu njaba apa ora? Lho, kepiye to iki? Dewa kok kaya ngono ta omongane? Oh, mula dewa ki ora tau do ndek anak. Awang ditokke njaba. Tegese metu njaba ki metu ana ing ngrepat kepanasan. Oh, begitu. Ya. Maksudmu kowe nantang karo aku? Sing tawedine apamu ngalahke Bathara Indra kelakon adu arep karo Rama Pulun Bathara Guru. Metu njaba, Ndra. Metu njaba. Kandhakno kasina karo Dana. Aku ora wedi. Kerubuten nyandang ngocip. Ngono kae. Kaya nggon film padake aku wedi. Ora wedi kowe dadi cip ning cemplung kalen kok. Wah, wis Indra jan metu wae ndak malah geger kae. Ayo, metu. Kowe ora iso ngandhake bapakku nang ndi dewa tamuk kabeh legane ati. Ya, ora trondolo kae. Ning arep metu kok nendang weteng lho. Kakang rada dipun menampakaken. Wah, Bagong ki pancen bangsat tenan. Madhep kene terus sikile duncalke kena nggon weteng. Inggih. Kados pundi Kakang? Monggo kula mboten saged nengahi perkawis menika. Menawi Adi Guru mangke mboten saged nengahi dhateng perkawis menika, kula sampun mboten saged matur menapa-menapa. Kula rak munjatur sa paduka tadi. Ingkang damel geger menika titah ingkang sajaipun badhe damel gara-gara wonten ing Kayiwangan. Namung semunipun menawi dipun tandhiaken Bagong menika kok tumrap kula leres. Leres kados pundi Kakang? Bagong ya ora dijlentrehi. Saka ngendi to kedadiane? Nyatanipun kula sampun paring keterangan nanging Bagong sajaipun sampun boten pitados. Saya ora percaya wong wis dheweke Bagong menika nggadahi kapitadosan nek anggenipun gumlar wonten ing jagat menika wonten ingkang lairaken tegesipun gadah Sudarma. Nek mung diapusi utawa dikandhani saknyatane, mongko menika inggih saknyatanipun kados mekaten menika Bagong dumados saking ayang-ayangipun Kyai Semar. Ning bocahe wis ora percaya. Lah menika berkencang warudaya pak pong mbok bolong kali cedhi sapa singgal. Nek
mboten ngaten mboten badhe rampunganipun. Abi menika rak sak penake dhewe ta nika. Wong mau wis metu ning jaba kok bali meneh menika ndas pundi? Wah, menika lho walah wis cilaka ya. Ora, rak tenan ta. Nek ndi-ndi dadak nguyuh, Kayangan gon suci kok ming duyui sak nggon-nggon. Walah cilaka ora. Di menika das pundi? Ya Madimati wonten dawuh. Ulun keparengake kita nganggo daya kekuatan kita Bagong sendal mayang wis wani gawe geger kaiwangan ya Madimati. Sapa sing ngakon ya Madimati? Sing ngakon ya Madimati sapa? Ah, Di kula mboten tuwet-tuwet lho, Di. Waduh lah pripun menika? Waduh lah. Kemanan kowe Bathara Guru? Ya Madipati njabut nyawaku. Untung aku wis gawa serep saka omah. Ya Madipati gawa nyawaku ning aku ora iso mati. Wanine kongkonan dewa-dewa. Nanti Bathara Antaradima. Kakang Narada wonten pundi? Kula wonten. Narada. Penyakit ora. Kayo. Dewa kok wedi karo titah. Wah, iki kepiye iki Di kok tatanan kayangan kok geger kados mengkaten. Rumangsane ora. Tak nandangi Bathara Indra. Edan, iya. Kakang menika menawi mboten kesah malah kewirangan. Pripun menika kayangan ngados mekaten menika dipun tonton ngambah Dirgantara monggo dimangga. Kang kaya kowe Bathara Indra penyakit gugu karepe dhewe mengatasi titah kok iso ngorak-arik kayangan nganti Rama Pulun Bathara Guru wae ninggal bali Marti Kundha Manik ngambah Dirgantara ben dadi rasane mbok ben arep ngapa kowe nantang karo aku kowe nantang karo aku kowe ora minggat dibantangane Bathara Indra kelakon tinju akhirat. Semono uga kowe Bathara Indra. Lena Pangendama cemplungke kawah Candra Dimuka. Lho. Sing nyemplungke iki dewa. Wis nyemplung dhewe-dhewe wae. Ya kowe nyemplung aku ya nyemplung. Ya, ora apa-apa. Anggo klambi renang lho ning. Men ketok asik. Ya wong edan kendara dening aku tandangi regane ati kowe rumangsane wedi ya aku
Meng dilit to, meng dilit. Ana bojo nunggu ning repat kepanasan kok dijoroke jak mlayu. Dipeksa. Sampeyan niku wau kula ya ora nyemplung kali kok geni kok tanpa ngobong sampeyan blas. Sampeyan kok ya duwe kadegdayan kaya ngono kok mangsinggahke to Mas. Ora nyenggahke aku ora duwe kadegdayan apa-apa. Aku ki mau ki Sang Hyang Brahma ki ngetokke sentir mau. Sentir kok gedene semono. Bar mau aku wis merem tak ora aku bakal tekan ning pati. Kok dadi aku kena geni kok ora apa-apa ki. Berarti aku ampuh ya Yem. Sajake. Wis nek pancen ngono genah aku diayomi karo sing gawe urip. Dewa. Dewa sanduring Bathara Guru. Sapa Yem Dewa sanduring Bathara Guru? Nggih paling Bathara Rektor. Tak pacul ndasmu lho Yem. Aman kasare raja macam-macam nang karo bojo. Aku iki takoni tenan kok. Kula nggih mboten ngertos sanduring Bathara Guru Dewa niku sapa. Ning aku yakin dalam hatiku aku punya keyakinan yang besar. Nek Dewa sanduring Bathara Guru ki pancen eneng nggih wonten. Mbok menawa kuwi sing ngayomi karo aku, sing ngayomi karo uripku kuwi. Tak suwunke pengayoman karo Dewa sing sanduring Bathara Guru ya Yem. Muga-muga nggonku mungsuh para dewa iki menang. Nggih, nggih. Kuwi aja ado-ado karo aku lak trajange kabeh para Jawa. Iki sapa? Iki Bagong kok ngamuk. Iki sapa iki? Bathara Penyarian. Lho, Carek. Iya. Lurahmu nendi? Lho. Aku kok dadi kowe sing maju. Arep ngomong wae. Kowe gelem bali apa ora? Sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Lakon mati dening Bathara Penyarian. Kowe sing mati dening aku. Moncar. Kowe ngerti ora kejadian iki mau? Napa kejaba aku ora kobong dening geni? Dewa sing jeneng Penyarian ngantem aku kaya nganggo lembu sekilan. Napa nggih? Ora tekan tangane iki ora keneng nang awakku, bingung dhek. Aja tos nglekar. Yem non. Aku nek menang ning kayangan aku tak dadi Bathara Guru ya. Nggih ampun ngaten wong niku aja saling seringat peming takon wong tuwa kok terus kepengin dadi dewa niku jenenge sampean saling seringat. Nek saling seringat niku ora bakal diayomi karo dewane. Oh ngono? Nggih, ya wis tetep tak ngamuk aku. Nggih, pun monggo. Kula ya seneng sampean iso digdaya kaya ngaten. Mugi-mugi adigdayan sampean ya tekan teng griya mengke ya tesih digdaya. Nek bab kowe tergantung obat ya. Soale aku wis tuwa kowe iki nane jalukmu werna-werna. Kowe iki wis tuwa modele aneh-aneh. Aku sing ra kewagang, ameng cendhike, nyok ra tekane tak tekan. Ngene ngapur ora. Ayo, Penyarian kalah, Bathara Indra kalah, Bathara Brahma kalah. Sing duwe panguwasa kayangan Suralaya kon maju kene. Mungsuh karo aku ora bakal tinggal loncat lekane. Wah. Bagong. Kowe iki jane isih kulawarga karo aku. Ngerti aku, kowe anake Semar to? Anake Sang Hyang Ismaya to? Iya. Mula kowe iki jane isih iso tak eman apa ora? Rasa eman-eman aku kaya sindan eman-eman. Ayo pokoke kowe melu Bathara Guru tetep dadi mungsuhe Bagong.
Oh, lha apa aku mentolo karo kowe? Apa kira-kira aku kudu nyabut nyawamu? Wes, ya Madipati. Nek pancen kowe arep jabut nyawane Bagong nek iso jabutan. Ning kowe ora iso jabut nyawane Bagong, tak jabut nyawamu. Lho. Lah kok nekat ki piye? Nekat wae nek ora nekat ora kecekel-cekel. Ora dinekati tuman. Oh, mati dereng aku jabut nyawa. Wah, jabut genti ora iso jabut karo Bagong, Mas. Wah. Oh. Modar dikandhani ora gugu. Jabut nyawamu tak go metu sukmamu. Ayo Tangya. Yen pancen kuwi anake Semar sing digdaya Tangya. Tangya legane atiku. Semute tak pindah kene ah. Apa ora? Agene dewa ki mung karo wong keneng semute wedi. Nglekar nang kene drubung semut geni. Ya golek sing kepenak. Mlayu ya Madipati ora sembodole gleleng. Weh lah, yem. Tak andane. Nggih napa melih, Mas? Mau ngerti ora? Aku dijabut nyawane karo ya Madipati, aku gledak sampean sedo. Ketoke ya mata ki pet-petan. Mata ki mak perpet-perpet awak ora iso obah gledane kok saya suwe-suwe tenagaku timbul meneh, mripat cetha meneh. Terus aku pindah nggon, ya Madipati mlayu. Yang guyu yang nggih. Asem. Ora guyu ak kamplengi kowe. Guyu kok dipeksa ora. Nggih. Non. Ya ana wong kelangan dompet. Lho. Pak Wagimin, Pak Wagiman. Kehilangan dompet ada SIM C dan SIM A. Suruh surat kendaraan Supra, parkir. Nggih, tulisane kaya dokter. Angel diwaca. Wis ngono ya aku tak golek SIM. Lho. Kayangan gawe sungsang bawana balik pokoke. Yana dewa yen nuntuna wong aprang kasangsayan wong aprang kasangsaran milahing ora nyono babar pisan. Lah kok dadi Bagong duwe katiasan ingkang edapi. Kabeh para Jawata padha kalah. Kabeh padha golek papan pendelikan. Bagong kene ngopo dene jeneng kita tetep hambrung kaya mengkono. Ora guru. Lho, ora basa karo ulun. Gunane apa aku basa karo sampeyan nyatane sampeyan wis iso ngandhaki teng endi bapakku. Gunane apa aku nganggo tata krama nek sampean tak jaluki tulung blas ora iso nulungi karo Bagong. Wah, cilaka iki. Bagong sampun kados-kados kan sampun boten saged dipun nelekaken. Waduh. Kaose barang dicoplok. Ngamuk kados mekaten. Inggih Kakang, inggih. Ngatos-atos lho, Di. Kae Bathara Teka kae ngopo kae?
Lho kok Bathara Teku kowe iki nek ngadeg kaya jog. Penyakit ora. Bagong Ulun mboya melu-melu. Wes, dewa kok ora melu-melu. Dewa kok jirih. Anggepe terus aku terus melepas kowe. Ora tak anggap kowe iki dewa napa piye? Bathara Guru ra iso ngandhake ajar. Bathara Guru iso tak rangket nerodane. Ewer-ewer. Kecekelak tali nang kowe tak plotroki kathok. Cilaka. Aduh, aku malah merinding aku. Piye Bathara Guru? Ulun mboya ngerti. Mboya. Omongan kok meh mboya ulun kita ulun punapi mboya. Nek ora tau jelas lan ta iso ngedongke karo bapakku sapa. Piye lek iso mboya? Ulan. Ngatos-atos niki panjenengan notoke dhateng gesang kula. Panjenengan bisa piyambak ta Bathara talene ning kowe tadi plotroke. Isin kula. Kita Bali mboya. Piye? Kita Bali mboya. Sapa? Kita. Kita iki sapa? Aku yen mbiyen jenenge Bagong kok tak awak Lek Wita. Kita Bali punapi mboya. Ngandel ora? Ora bae rameng punapi mboya. Kita ulun punapi. Kata-kata apa kowe? Kita punapi mboya ulun kita. Sengit aku. Yen kita mboya Bali ulun sampurnake ning kene. Swadah lho. Ah, kandel ora dilaka to. Swadah piye? Nek sampurna swadah. Nek 76 rong wadah. Bagong edan tenan. Ulun malah bingung guneman karo kita. Kita meneh. Bolan-balane kita. Ulun kita. Gong baline ditutuk. Ayo, der. Dewa lagi delek-delek kok digetak karo naike. Delek-delek karo mangane. Wayange nang kene kok madhep penonton. Iya kok ora seneng wayang. Kita wis sapa-sapa tok seneni wae. Men ngamuk bebas. Mangsane pokoke arep apa kowe? Ketiban guntur geni guntur angin sirna margalayu. Lho. Guntur saiki wis dadi angin to. Sangertiku guntur iki cuci motor. Kok dadi guntur geni guntur angin pun digek didawahi bocah ngene rasa macam. Guntur geni guntur angin remuk awak kita ajur ora iso kinuku Bagong. Tibakno Bathara Guru. Guntur geni guntur angin kon nyerang aku kabeh. Ora wedi aku. Hasil lagine genine Bathara Brahma wae. Ora mempan kok meng guntur geni guntur angin. Bareng nabuh do kesenengan disuwuk ra gelem. Bagong kok nganggo jengkelit bareng. Samulae melu ketoprak anyaran iki lho. Dapuane perang kudu salto terus. Das pundi Kakang ngedap-edapi. Ngedap-edapi das pundi? Guntur geni guntur angin boten temomo. Cilaka ya cilaka. Apa kowe? Nerada? Siap-siap tak blotroke kowe. Aduh, trondol iki. Guntur geni guntur angin mboya temomo Bagong kowe iki nganggo kekuatan apa? Kekuatan supranatur. Sing iso ngalahke apa-apa. Ayo, gene ora temomo ning awakku. Guntur geni guntur angin pletak-pletik kaya mbang api.
Ora apa-apa aku. Kena cis Trisula. Lho, arep nyontek kowe. Arep nyontek aku kowe, ha. Cis Trisula, tibana. Tibana. Aja gak cis Trisula, cis Triamin aku ora apa-apa. Mesti kaya serius ale. Sri Uning iso dadi Sri Karonron. Gugu karepe dhewe tiban pusaka cis Trisula jebluk wetengmu. Tibana Bathara Guru kene marganing pati kita Batu. Ulun bakal nibake pusaka kok kita nyuwuk gamelan pengumuman Mercedes AB titik-titik HD dipun singkiraken badhe kagem liwat mobil sanesipun. Wah, arep perang kok mengumumke parkir. Edan bae. Oh, iki kagungane Ibu Sinden ingkang nomor kalih Mercedes tong. Mercedes AB titik-titik HD Malang nang dalan mau. Mesin cuci kok dienggo mobil. Buka laundry kok nang wayangan. Ngece tenan. Ngece mobil kok padake mesin cuci. Ha suarane kaya mesin cuci. Nek mlaku mak ngik. Ayo disingkirke Mercedes. Bojomu nanti kon nyingkirke ora. Mercedes AB wis ndono. Ha, kon tutup wae. Ya ini kok buka laundry. Tiban cis Trisula jebluk wetenge. Tibana, tibana Bathara. Kajengipun. Nek mboten ngaten Bagong mriyo mboten kapok. Upama ana muga-muganing Semar diceritake. Nek Bagong wis wani gawe geger enten kayangan. Semar tentu badhe saged nampi Bagong ngawontenaken kados ngaten. Aduh. Mas. Sampean sedo wenten kayangan, Mas. Yem non jabut ke yem biasanya yang jabut aku tau saiki kowe sampean mboten mati lengane jek akeh kon mati jabut ke nggih men Dawara Widewa-dewa nek Bagong iki nek men ditancep yoyone kulino nggih alon rasa kesusu sampean niku mati bleseke wong kon jabut kok mati bleseke oke jabut risi nang weteng iki Kakek Bathara Guru mangga pukulun Mas aku tangi rasa kuwatir minggat nggih piye
Sih kurang terima. Arep nancep ke pindho. Heeh. Apa piye? Ora masalah. Aku selalu siap. Ya wis, nek nancep ke pindho ora masalah. Ndang, tak tunggu. Ora gelem nancep kowe tak rebut pusakamu tak tancep kowe. Aduh, Kakang Narodo. Pripun Mas? Dewa bubar. Bleleng bengi iki aku tenan. Ora ngira lho nek iso kaya ngene lakone yem. Nah panjenengan nika napa mboten dikarang riyen? Ora iki mung waton mlaku wae kok. Budune ngger setengah papat bubar mbuh. Aku ketemu wong tuaku apa ora ya wis ora masalah. Mula sampean iku pripun to? Terus niki pripun? Aku ora arep madeg dadi dewa ning kayangan. Nggih. Nek ya karo gandeng kayangan ki ana Karang Kawidodoran aku tak rono sedina ya yem. Ampun. Ampun Mas Bagong, mengke nek sampeyan prisa widodari sampeyan mengke kali kula terus mboten seneng. Ora, aku ki wis duwe keyakinan nek bojo ki wong wedok sing paling ayu dhewe sak dunia. Dadi ora bakal kego dening sapa wae. Estu. Aja kuwatir to. Yakin aku mung sedera tak nginguk tok. Lagi dong apa widodari nek yae niki. Mestinipun nek sonten ngenten iki nggih siram. Oh apa? Lah malah muni apa? Ya mung sedela ora ndeng ora mbangane ra omong. Nggih. Terus niki ajeng pripun? Piye ki nek ngene iki? Kayangan geger ora karu-karuan ngene piye? Kabeh tak usah sik sak penae dhewe. Nggih. Lah terus pripun panjenengan? Kersane pripun kula mung kantun nderek kalih Mas Bagong. Ajeng lenggah teng mriki napa wangsul teng griya? Aku kayangan sing nggone sapa ngene wae, kowe meduna. Omah dhewe kae tancep ana plakat dijual. Terus kowe karo aku manggon kene. Mengke nek Bathara Guru wangsul, ora bakal bali wedi karo aku. Oh, ngaten. Karo salamke nggo Petruk karo Gareng ngomongno nek kowe saiki wis pindah omah. Nek takoni pindahne ndi, Dik? Nang perumahan. Alamate ngendi rasa dikeki ngerti engko ndak dodolan kere-kere kok. Wong ora duwe kok klitian tekan kayangan. Aku saiki bareng wis iso ngalake dewa niki aku saora-orane dadi ningrat. Nggih. Piyai Luhung. Nggih. Ora astrawunge ya pilih-pilih. Ora karo cah tipis-tipis kuwi. Nggih. Nembe dados saged bedah kayangan wae kok swantenipun sampun kados mekaten. Ayo saurane calon juragan. Nggih. Juragan kayangan. Engko ade nang kene gawe usaha ternak pitik. Nggih. Nyetori nang pasar-pasar kuwi mbangane kurang digawean. Kayangan menika mboten kenging dipun agem ternak pitik. Ya bebek sami mawon. Mentok. Sami mawon. Ah, nang digawean yo nglangut wong bendina ming dolanan dhuwit. Waduh. Sian. Glelenge nang. Apa bendina dhewe nang kayangan mung arep ngitung dhuwit. Lah ya ora mungkin to. Suwe-suwe jeleh to. Heeh to? Nggih. Saurane kok kayangan ki rak dhuwur. Nggih. Sekala mangsa dhuwit disebar saka dhuwur. Dipiurke men wong Madyapada do muni nek udan dhuwit. Nggih. Nggih nek kersane kula ken wangsul yen kula tak wangsul bali ana ning ampun Rabi kalih widodari lho Mas. Sing arep gelem karo aku ki ya sapa? Wong aku rupane ndredek kaya ngene kok. Wis kowe bali santai nang omah. Engko nek wis titi mangsa tak SMS. Nggih. Bu, anak-anak dijak munggah ning kayangan. Oh nggih ngestaken dawuh. Napa sing dadi kepareng paduka kula namung estu padha kemawon. Heeh.
ning panjenengan mboten tindak teng pundi-pundi ta? Ora, bocah iki lho. Wis to, mboten niliki teng Wikarang Kawidodaren. Ora. Yaene iki ya wis elek-elek. Nggih. Nah sore mau lumayan lumayan. Yaene iki sisa-sisa. Nggih. Nggih mboten apa-apa. Kelase bolot yaene iki. Nggih nek ngaten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati kana ya. Repat kepanasan minggok ngiwok. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimpang ing kalbu pambukaning warana talen saking liep layaping aluyuk. Oh. Nanti ya aku kabeh. Aku gumun kok nganti iso digdaya ngene iki saka keparenging dewa apa sing le momong karo sing momong aku ki ra trima. Apa pancen aku diayomi karo sapa lah terserah sing penting Bathara Guru gawe kagol atiku takoni bapakku sapa ora ngaku ya nyuwun pangapura. Neng aku ora arep niat lenggah dampar kayangan Silakandhawaru binangun kualat jelas. Aku mung derajate ngaceple, aku mung kere kok arep werna-werna, arep aneh-aneh mbok ya wis. Keling aku terus arep takon sapa wis. Bathara Guru tak takoni ora ngerti, mongko sak ngertiku. Bathara Guru kuwi wong paling dhuwur dhewe. Nang Bathara Guru ki duwe kakang e. Jarene mbiyen bapake tau crita Bathara Guru Sang Manikmaya, Ismaya karo Tejamaya. Kuwi sak keluarga ning mergo Bathara Guru kepengin dadi dewa. Tejamaya karo Ismaya dipitenah mula terus dadi wong jalma biasa, jalma wantah medhun ning jagat. Kon bapak wae ya. Ning kok bapak nesu. Aku kuwi bapakmu Bagong, lha kok kowe golek bapakmu kowe iki. Ngiwake karo aku iblis. Uyu. Bapake nek nesu nguyuan. Mlaku sedhela trit, mlaku sedhela trit. Ayo wis tuwa gek kena diabetes ayo wis. Kepiye meneh arep kepiye? Nek aku ora takon bapak, takon sapa? Sapa sing luwih dhuwur saka Bathara Guru? Sadurunge takon bapak apa tak takon Petruk Rogareng ya? Mbok menawa Petruk Rogareng ngerti karo aku wong dasare nuwun sewu tuwane tuwa Petruk karo Gareng. Mesti Petruk karo Gareng ngerti lairku saka wetenge sapa? Terus bapakku sapa? Nek caloro kae sok sembrono ya karo aku. Wis men lah. Tak tekati sisan nek kira-kira Petruk Rogareng ora tak takoni ora ngerti. Ora tak aku kakangku. Takon Semar. Semar ora ngerti, ora sudi ngaku bapak karo Semar. Gunane apa nek pancen penjangkaku ora kelakon? Dora nyengkuyung karo aku, dora ngewang golek karo aku, nadyan sedulur tak dadekke mungsa.
Yana dewa yen untuna wong ngaprang kasangsaran wong ngaprang kasangsaran kula lah kok dadi kowe ora elek-elek karo anakmu pokal gawene Bagong mengkono mau sayekti ora mung bakal gawe wiranging Panakawan dhewe nanging uga nyempyuk marang asmaning para punden Pandhawa. Para Pandhawa ngono kok dadi bendaraning para Punakawan. Lah kok dadi kowe ora ngelingake marang si Bagong ingkang nganti wani kumolancang. Kakang Semar. Destun temening atase Kyai Semar kuwi tinuwakake ana negara Ngamarta. Nanging sabab apa dene ora elek-elek karo si Bagong. Ya bener Bagong kuwi wong kang wis tuwa nanging Kakang Semar minangka dadi wong tuane nganti Bagong wani gawe wiranging para Pandhawa Iwang Pikulun Jagatmata lan Iwang Pikulun Narada rawuh ana ing negara Ngamarta ngendikake yen to Bagong gawe geger kayiwangan apa wis memper ing atase titah swantah wani gawe rame ana ing kayiwangan mangke riyen ampun dukani kula sik kula tak omong, kula tak matur. Kula niki mlayu-mlayu nganti kringete kaya ngeten iki ya merga saka pokal gawene anak kula. Mboten melu kewajiban minangka dadi abdi nglakoni tetembangan suka-suka parisuka. Lah kok dadi malah Bagong niku tekan Karang Kadempel. Ngunek-unekke kura, ngunek-unekke kakang-kakangne. Takon karo wong tuane mongko pun kula glentrehke ya mesa ora percaya. Malah kula mangsa barang-darane ajeng midana dhateng Bagong pun nek mboten dingotenke bocah niku mboten kapok. Laruta saking Gudha Sang Kurakula yen namutusa Sang Sri Bagong nggih tak takoni kowe bloko karo Janaka mesti kemawon kula mboten tau matur Dara kali Ndara Janaka kowe mentas saka ngendi kayangan bloko kowe nggih Iwang Pikulun Bathara Guru Keplayu saka Kayiwangan Iwang Pikulun Narada nderekake tindak Iwang Pikulun Bathara Guru kayangan ana apa enten pengamuking Raja Ditya Ratu Buta saking negari Parangkusuma jejuluke sapa Prabu Bagong Yaksa ora cengengesan aku bendaramu lha kok dadi kowe tak takoni cengengesan apa rumangsamu aku ngejak gojek karo dapurmu Bagong non tingkah polamu sing kaya ngono mau mirang-mirangke Janaka mirang-mirangke Koko Prabu Darma Kusuma gawe wirang Kakang Mas Werkudara
Kowe kena delekke apa ora? Kula pulun mendha nek pun wonten sing paring keterangan bab napa sing kula goleki. Kula kepengin weruh Sudarma kula, bapak kula. Iwang Pikulun Bathara Guru wis paring keterangan. Teko kowe isih ngeyel. Banjur karepmu apa? Kula mboten gadahi karep napa-napa. Kula mung kepengin weruh wong tuwa kula. Bago, nun, yen kepengin weruh wong tuamu. Takon Janaka. Sampeyan prisa? Wong tuamu wis nang epek-epeke Janaka mung kari nonton. Wah, mbok mau-mau rasa dadak tekan kayangan. Kula tak nyuwun prisa men lega ati kula nggih, Den. Iya, nyok tampanono. Wah! Dedya iso penak. Kowe Janaka arep lelanging jagat lancuring bawana cokot kowe. Ben pokoke aku nek ora ngene iki ora kelakon-lakon penjang aku. Wah cokot mbuh tatu mbuh ora sing penting tak geget. Aku pokoke niat anggere geget aku niat. Mbuh tatu mbuh ora. Nek urung jerit urung arep tak sulke. Ayo amuk legane ati iki. Aku non kowe dadi abdi seprono sprene demenake ora kaya sak gedhagan iki. Lah kok dadi wangkal kowe. Perkara wangkal ning mergo kula duwe gegayuhan, Gus. Nek kula ora duwe gegayuhan ora bakal kula wangkal. Bathara Guru kan maring keterangan kali kula. Ora menehi keterangan sing gumathok. Tekan lak-lakaning naga. Kendhita Ayat Mimang kadang dewa. Kula mboten ajeng mundur. Wah, wangkal wae. Dan boten mokal Iwang Pikulun Bathara Guru paring dawuh mekaten. Lah sebabe Bagong kula tibani tangan kula mboten dipun raosaken tak dupak ora apa-apa. Lho lah kok elok temen. Lah kok dadi ditamani Janaka didupak Werkudara ora apa-apa. Bagong kok ampuh men. Nggih nyatanipun mekaten. Wis kono do mundur. Tak sawange kaya ngapa wujude Bagong lah kok ngedapi-dapi temen kaya ora sebaine. Wah, lho kok sik. Durung perang kok wis getak. Saking glelengku e. Aha. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Oh, sapa iki? Lho, dadak takon wong Kresna ngono. Oh iya, Dik. Ana napa, Den? Aku mung butuh ngendhake kamurkanmu. Kula mboten ajeng pripun-pripun nek pun wonten sing paring keterangan dhateng kula. Kula nek mboten ngenten iki mboten kelakon penjangka kula. Gong. Eling to, Le. Iki nang negara Ngamarta kok gawe geger negara Ngamarta karepmu piye to? Truk, rene gejlek cengelmu. Mundur, kere. Kere kok ya kere kok. Ha iya, ayo.
gayane koyo ngunekke wong sak penake dhewe ora. Mangsane ajen apa sampean? Wo lah dalah. Wo lah. Kowe iki ngopo melu guyu? Ya main gayeng. Ora ana sing guyu kok ya sepi. Mati dening aku kowe. Kowe ya lho, ngopo? Kowe ya mati dening aku. Wani rong to ndang sing tak wedeni apamu? Kelakon penjangkaku, aku wis weruh sapa sejatine kowe. Terus arep ngopo kowe? Oh, ditenono, entenono kene. Laruta saking godha sang kura-kura yen amutusa sang Sri Koko Prabu kula kadhawuhan menapa dene paduka Koko Prabu lenggah wonten ing ngandhap kula ugi dipun lenggahaken wonten ing ngandhap Yayi sampun nganti ngginakaken peningal lair nanging peningal batos menika Bagong blegeripun mancen Bagong namung monggo to kula aturi mas paosaken ing lenggah wonten ing singasana pelengganipun Bagong menika sinten aduh pukulun sang asih prana mboten nama mokal menawi Bagong kados mekaten kawontenanipun jebul paduka ingkang ngembani dhateng Bagong sembah bekti kula kunjuk pukulun sang Hyang Wenang sapa cah cilik ngenyak-nyak sirah iki? Ah ngandel ora. Mulane kok ampuh Petruk. Nggih ayo. Sapa Petruk iki? Ya kuwi sang Hyang Wenang. Nganggo jarik kotak-kotak. Nah iya ben. Kudune rak iki nganggo seragam SD ya. Wong edan karo sapa-sapa kok dijak sembrono. Pukulun bekti kula kunju. Nggih ya. Darma Kusuma Ulun Tampa. Pukulun bekti kula kunju. Iya, Kresna Ulun Tampa. Lajeng laman menika kados pundi Pukulun? Bagong. Nun. Ulun ing bakal sak jarwa kelawan jeneng kita. Nggih, kula mung butuh ngertos mawon kok Pukulun. Nalika Siesmaya tinanting dening Sang Hyang Tunggal apa kepengin urip ing kayiwangan lan apa kepengin mapan ana ing jagat Siesmaya kepengin netepi minangka darmaning pamong kanthi wujud Semar Badranaya nggih jaman semono pancen durung ana titah ingkang mapan ana ing jagat mula Semar banjur diudhunake ana ing donya isih jamaning para jim. Terus Semar mangsa ki jenan ora duwe kanca, ora duwe ruang, tumuli munggah ning kayiwangan nembung kelawan Manikmaya. Manikmaya Mahasingasamun ngrawuhake kelawan panjenengan ulun. Tumuli ulun ingkang nyipta, tumuli ulun ingkang paring dawuh. Semar, kita aja kuwatir sabab ing sakungkur kita wis ana kanca ruang kita. Saka ayang-ayanganing Semar mandi cipta ulun wenteh wujuding Bagong. Oh, padha karo Bathara Guru mau. Ha iya, ning apa arep bubar jam 10? Ha iya ya, Gong. Kuwi mungguh kang dadi sejarah kita, dadi antaraning Nala Gareng Petruk Bagong kuwi temene ingkang luwih tuwa Bagong. Dek. Dek Truk. Gleleng kae bareng. Nek nyileh ditene, wah ora tenan to. Bareng
menang tua terus njaluk apalane. Terus mengutang ora. Dek gareng nanti arep tak ketraki. Aja Gong ora ngono Bagong mungguh. Asal mula bukanira. Dadi kita kuwi mboyapi nutrakake dening sapa-sapa nanging sarana cipta. Kita besok bakal manunggal sajuga maneh kelawan Semar ya Sangismaya Panakawan Bagong. Kita wis ngerti lan wis trima. Sampun pukulun matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih pukulun. Ulun kundur makayangan. Aku wis ora gleleng wani ngetrak. Cedhis kowe ya. Clurut. Dewa-dewa nganti mudhun ning jaket merga pokal gawene Bagong. Wah, trondol. Monggo Di. Bagong kepiye? Nggih pukulun jumbuh kan pengendika panjenengan. Kita mbuya percaya karo panjenengan ulun. Mboten perkawis mboten pitados pukulun ning mung kepengin ngerti sak nyatane kalih piyayi sing pancen tenan-tenan nalika semanten meruhi kalih napa dumadosipun Bagong. Ulun ya prisa. Nanging panjenengan pukulun ning mboten nyipta, sing nyipta Sang Hyang Wenang. Ya, Bagong. Kayangan bubrah. Mboten bubrah pukulun sampun kula kirim rawan supados ngatasi kerusakan kayangan. Iya. Tukang 3 laden tukang 4. Niku mengke pun beresi pukulun. Sing bayar sapa? Mengke dilebokke teng tagihan kula. Kula gadah rekening. Mengke tukangnya dibayar nganggo BPJS. Aku iki gowang lara kok nggo bayar tukang. Nek tekor ora. Sembah kula nyuwun pangapunten nggih pulun sepisan malih nyuwun pangapunten iki kahanan lakon kaya niki mung nuruti Pak Ganevo pukulun. Iya. Bagong ora dadi ngopo ulun kundur makayangan. Nggih sembah kula pukulun. Dupak tangi. Lah rak mau to Werkudara. Kae mau merga kelenggan iwang iki kulon padha wenang. Lah saiki Bagong ya wis ming Bagong lumrah. Duh. Nendi cak. Tulung truk. Wah. Aku wis ora gleleng, Truk. Tulung tangeke, Truk. Wah, ayo cemplung keceren ra iso tangi. Niki wau le ampun kenggonan Bathara Wenang. Wah, ora ngerti. Ora ngerti karo nyengenges ya, terus. Drawurku duwe nyengenges. Lara matuk ngono. Yer. Petro edan, Petro iki irunge nyangkleng. Meh wae copot mekutaku. Wani bales mani nek karo kowe. Piye wis paham? Wis, Pak. Weroku karaku ki ternyata kembar, Pak. Wih. Oh iya, cangkeme jembar. Dapur. Ngopo ning kene iki? Ajeng kaya Ndara Janaka. Janaka ya Janaka Semar. Syukur Bagong nek kowe wis padha ngerti lan wis padha insap. Nggih, Pak. Kowe anake sapa? Mboten pinutrake kula kedadesake ayang-ayange Bapak Semar. Syukur. Teges kowe kuwi sesuk sing bakale tansah nyawiji karo Semar. Nggih, mengkaten, Pak.
Ya cinta pancen kaya ngono Bagong, kabeh wis kababar lan kabeh wis paripurna. Mugi-mugi tak muga-muga tansah ndayanana katentreman lan karukunan mring sagung kang padha lenggah ning jagat iki. Nggih, mugi-mugi Ndara.